box middle T24 versi 8 in super nerotot. Iki skema karo apa nih isi ya, skema karo ukurane. Nah bukaan mah ini langsung di direview di delok sik anu nih lah meterane cek ora cek coba cek panjang, ukuran panjangnya tinggi deh, tinggi. So, pira yulap nih. Seket enam setengah. Seket pitu. Seket pitu. Seket pitu. Ukuran dadi nih. Panjang, tinggi nih, gak panjang. Tinggi nih. Lebare, lebar pira. 35 cm. Terus anu nih, panjangnya ke belakang. Berapa? 36 setengah. Burine ilake dadi lur. Jan super kencang jarene wong-wong. Burine 21 setengah. Yo, selikur setengah. Bukaan wali eh. Yes. Iki isine jeroane ngene iki lur. Iki speakere iki ngemere ning rahasiane. Tutup tok. Tutup tok. Gue nek pengen ngerti suarane ngenteni powere teko, powere urung dadi. Ngene iki. Anu nih, jeru nih. Songko tutup buri neng pentokan speaker. Rakyat nih. Rolas sentimeter. Ya. Ya, wes iki modele bukaan komburi lor. Podo karo goni wong. Singkong ngarep, kau ngarep berapa ukur? Lubang kau ngarep. Lubang depan. Kene ne mlebune. Nah. Ini karpal ya. Selikur. Ya, 21. 21 kuwi ne. Iki ne. Ora ne. Iki ne to? Ya. Kandur kene padha iki. Heeh. Ora iki. 12 setengah. Angin-angine. Ini tinggine. Menang ini tinggi 8 senti. Ombo ini lebarnya 4 senti. Patang senti. Ya wes, ini speakernya 8 in lor. Nek pengen teko ngerotot tukune neng di tukune neng online ini songko Sidoarjo. Cor ini lor. Versi 8 in 8 in komplet sak sete isine corong horen karo rudal. Iki murine sekatane sing parane angin-angin. Nggih. Ketok. Sepikire bekas lur. Iki sekatane ngene iki. Lah ketok sing kono. Sekatane kaya planar. Ya wes ngene iki.